para rawuh ingkang kinratan. Wonten ing jagat menika menungsa menawi mbangun griya tanpa pondasi mesti griyanipun ambruk. Mengkaten ugi agama Islam wonten pondasinipun, wonten cagakipun inggih menika rukun Islam. Kok betambah kuwi? Rukun Islam punika wonten gangsal para bapak para ibu. Menawi salah setunggalipun tinggal dados boten sampurna. Ingkang sepindah syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ingkang kaping kalih inggih punika salat. Salat punika tiyang mukmin bedane wong Islam kalian kafir inggih menika setunggal inggih menika salat. Saiki akeh wong kuat dolanan HP nganti tengah wengi nanging adzan subuh kalah karo gulen lang kasur wonge teko kabeh. Kose aku maca KKP 3 inggih menika zakat. Wis zakat napa durung? Zakat punika ngresiki bondo lan ngresiki ati saking sifat kikir. Kados pari menawi saya isi tuwungkul nanging menawi kosong malah ndangak-ndangak.